Shallu ala Nabi Muhammad. Lampune pateni. Ala rasa mati tukang lampune tak pateni. Ayo sing kidul, sing lor. Di lampune. Ayo le angkat le. Rapopo romantisme kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ayo HP ini sing ora duwe HP ana lampune cangkeme merenges. Men ketok untune. Pri iki pateni pri? Ah, yo. Shallu ala Nabi Muhammad. Ayo diangkat sing dhuwur HP ini. Iki pateni lagi sulap. Apa lampune sapa? Lampu syuting pateni on. Ayo, Dok. Kemarin, Dok. Bahan ini solawat malam Jumat. Semoga tenang kau, semoga
Niki lagu tentang Gus Dur. Niki lagu tentang Gus Dur. Lagune wong enok sakniki sing buanter. Lara mengkok banter, ayo diangkat kabeh. Sholli wa sallim da iman kurang banter sholli wa sallim da iman ala pada wal ali wal ashab iman foto Alhamdulillah. Lampune mati, pengajiane rampung.